Kula wau Bambyong sabetawis ingkang sampun katindakaken seniwati-seniwati saking Sanggar Seni Cahya Laras. Saya ning para lenggah kagung sumber putri kang satuhu dan kinurmatan. Alangan beksan kapur wakani. Wandini sampur kos pisan kunjuk dumateng panjenenganipun Arapa Mas Somat Tama Audioson. Sampur kok kali kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang bau reksa pasar jagung. Syukur Pratama. Sampur rangka tiga beringgi penjenangan pun Adikulanang Uun jangkep mongko sekawan penjenangan pun Masul. Wandini walik sampur kos pisan kunjuk dumateng penjenangan pun Arangka Mas Arifin. Walik sampur ingkang ngongko kali penjenahanipun Mas Mandra. Ingkang ngongko tiga penjenahanipun Arangka Mas Gepeng. Ngongko sekawan penjenahanipun Mas Gerandong. Pamundutanipun gending sing bau reksa pasar jagung mau apa jaluane? Podang kuning bablas ke apa? Hah? Loh, katun jenengan. Panjenenganipun podang kuning. Dumateng para pradonga, semoga pun aturi podang kuning. Asma kang sampun kasebat kula turili cengkar saking sasana palengganyep. Ayo lho abikane kurang telu abikane. Ya yes, pokoknya saya kabar munggah ngono ayo. Ayo, lah iki dulurku lanang bareng ayo saya kabar munggah ngono lho. Nah, abikane kurang telu iki pas telu iki. Tutup duit di sek lo modar penyiare gauman abikane wis genep ayo diangkat no bro.
baik samburipun. Somat keringete sak jagung-jagung ya.